Akeh bukti-bukti tinggalan sejarah nang Kabupaten Sidoarjo ndadekno wilayah kota Delta iki ancen duwe riwayat cerita sejarah sing dawa. Salah siji bukti yaiku Sidoarjo sisih paling kulon. Desa Penambangan, Kecamatan Balong Bendo. Nah, dulur, ya apa kabare? Muga-muga seger waras. Akeh rezekine. Dina iki, Glagraan jange ngejak sampean kabeh nang wilayah Kecamatan Balong Bendo perlune jange ngluroni riwayate Desa Penambangan. Ana cerita apa wae nang kono? Seman terus ojo nang ndi. Halo rek, kenalno jenengku Cak Helmi Firmansyah. Aku asli arek Penambangan. Desa Penambangan ana 3 dusun, yaiku Dusun Penambangan, Dusun Kedungsari, ambek Dusun Surungan. Ana nang salah siji arsip komunitas pecinta sejarah dan budaya Garda Wilwatikta nerangno arti Penambangan yaiku panggonan gawe nyebrang. Diprediksi teko kata panumbangan sing wis ana nang Naditira Pradesa, yaiku tambangan nang kali. Nek ditontok teko Google Earth, ketok ana kali loro sing ngliwati desa iki rek. Sisih lor ana Kali Mas, sisih kidul ana Kali Mangetan. Pas nang Dusun Kedungsari, Kali Mangetan ana sempalan ngalor sampe nang Dusun Surungan. Desa Penambangan Kecamatan Balong Bendo iki nang peta londo taun 1892 wis ketulis. Masya sik durung ditemokno panggonan pasti pelabuhan penyeberangan nang daerah Panumbangan iku mau. Ya muga-muga ae ana dukungan maneh teko pihak terkait gawe ngewangi para tim peneliti sejarah. Gawe nemokno tinggalan sejarah nang Desa Penambangan Balong Bendo. Sakliyane ana panggonan bersejarah penting bab jeneng Panumbangan, pas nang area pinggir Kali Mas ana tinggalan sejarah era kolonial, yaiku bangunan bekas jembatan gede. Ya iki bekas jembatan sing menghubungkan antara Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo karo Kabupaten Gresik. Nah, ini peristiwa kenapa kok? Kena apa kok sampai gak ono ilang jembatannya utawa dipedhot? Ya karena perjuangannya dulur-dulur pada era kejayaan Indonesia. Miturut pemerhati sejarah Jawa Timur Toto Widiarto njlentreno, kedadian mbledose agresi militer tahun 1948 rentetane mulai teko Surabaya sepanjang sampai tutuk Desa Penambangan Balong Bendo, sing ngakibatno jembatan gede nang Penambangan pedhot dihancurno ambek para pejuang laskar pimpinane Sunandar Priyo Sudarmo. Jembatan iki ngubungno antara wilayah Kabupaten Sidoarjo ambek Kabupaten Gresik. Sakliyan iku, panggonan iki dadi transit para bakul-bakul iwak sing ngubungno sampe tutuk Kali Mas Surabaya ambek kali sing jebusane mlirip Mojokerto. Memutus hubungan antara Kabupaten Sidoarjo karo Kabupaten Gresik. Saiki diganti tambangan perahu. Tambangan perahu iku gak gawe kerekan tambah rek. Itu gawe tradisional, gawe sogok teko pring. Engko ayo coba didelok teko Cidang. Nang Kali Mas Dusun Surungan, nang kuno sik tetep dadi panggonan penyeberangan utawa tambangan sampai saiki. Ana cerita maneh miturut sesepuh Desa Penambangan, pas tahun 1990-an
ana salah siji penambang pasir tau nemokno peti kayu isine mas-masan. Apike maneh barang-barang sing ditemokno iku mau wis gak kelacak. Pabrik gula Balung Benda ancen wis suwe tutup. Tapi omah-omah kuno arsitektur Hindia Belanda sik akeh ditemokno nang Kecamatan Balong Bendo. Salah siji ya iki rek, omah londo nang Desa Penambangan sing gak ado teko Kali Brantas. Iki lho rek, dulur ya. Salah sijine peninggalan bangunan sing paling lawas untuk Desa Penambangan Kecamatan Balong Bendo. Engko tak duduno cerita-cerita ben langsung tak tanggapno sing duwe utawa sing nggone omah bangunan londo sing nduk Penambangan. Oke? Gak kakean ngomong, tak dodoke muga-muga ana wong. Oke? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, langsung ketemu rek. Ya Pak Om, kabarnya Om? Api-api ae. Oke, sehat-sehat Om ya. Oke, ya. Iki, dulur, salah siji sing nggoni omah bangunan londo. Bu londo bu Cina. Apa jare sing cerita kok sing nggoni omah dulur? Monggo. Monggo, pantura. Nggih. Iki dulur-dulur Om, aku wis kadung janji kepingin nyeritakno asal usule. Lah sing ora cerita ikan sampean. Glesak-glesik kok sampean iki ditinggali omah sakmene gedhe. Kira-kira ya apa Om? Iki teko babu, yo apa bapak apa dulur liyane. Ya apa Om ceritane? Ini. Ya. Pak Lurah. Nggih. Aku ini kan generasi keempat. Jadi yang pertama itu Mbah Buyut. Mbah Buyut jenenge Abdul Wahab. Nah, iku asline Cina. Oh, asli Cina. Terus mlebu Islam. Nah, itu awalnya, Pak. Oh, nggih. Terus tuku omah iki teko wong Cina. Jarene lewat kali iki mau, terus darat, ro omah iki, terus kebeneran mungkin didol, Pak. Terus dituku. Kaya omah londo liyane, omah tinggalan londo nang Desa Penambangan iki ancen ketok amba, dukur dan arsitekture khas bangunan londo ketok nemen. Ketambahan ambek latar sing wombo rek. Kira-kira ngerti gak sampean lahirnya Buyut itu tahun piro? Ancer-ancer lah. Ya mungkin 1800-an lah. 1800 tahun. Iya. Kira-kira. Wah, ini luar biasa. Mana ketinggalan cerita cicit apa sampean? Cicit. Iki ya masuk akal ya ketinggalan cerita. Ya. Sampai saiki ono akeh jejak-jejak kolonialisme Belanda nyebar sampai nang wilayah pelosok Indonesia. Masio tahu menangi zaman penjajahan sing dawa, masyarakat Indonesia gelem gak gelem duwe warisan kolonial londo. Ya, Om. Terus omah sakmene gedene iki ya. Kira-kira nduk jerone ono pirang kamar? Kamar itu sing digawe iku ana papat, Pak. Lah sing gak digawe iku ana loro, bagian mburi. 6 berarti. Lah omah iki dhisik, Pak. Gak tahu tahun piro, apa tahun 45 atau tahun piro. Kosong.
Oh. Enggak digoni, Pak. Kira-kira nek gak 15 tahun, 20 tahun. Iya. Nah, bapakku nganu iki iku tahun 71, Pak. Tahun 70-an, Pak. Tahun 70 ngerenov karo ngedekno selepan di buri, Pak. Dhisik iku tahun 80-an, Pak. Pertama kali listrik mlebu, nah itu direnovasi mana, Pak. Tahun 83. Iya, tahun 83 iku bapak ibuku pindah rene. Soalnya kebenaran anak-anaknya gak ono kabeh sing sekolah. Jadi gak di omah kabeh. Terus timbangannya anu ayo pindah nang desa ae, pindah nang desa kene. Wong ndek Surungan ya wis ono listrik kok wis. Terus tahun piro ngono telepon mlebu, Pak. Cek, aku iki jare wong tua sing nduk nambah ngono. Jarene nduk kene iku selain omah gede gedung iki. Biyen jare ono gudang tembakau itu bener ta? Iya, dhisik iku ndek kono, Pak. Oh, sing di kono ya. Open tembakau. Karo nyimpen. Heeh, digawe nyimpen. Lah, gawe nampung. Tembakau sing di kene karo daerah Peringin Anom. Dhisik iku akeh sing nganggo tembakau. Sik ambek kabupaten Sidoarjo. Iya. Iya. Nah, terus dianu ndek kene. Kebeneran dhisik iku ono kok sing tau nyambut gawe ndek kene. Wah, wis tuwek saiki wis gak ono sampean. Tau cerita. Pun dhisik tau nganu iki openan tembakau. Iya. Termasuk perusahaan keluarga. Perusahaan keluarga. Ancen gak maitu. Mulai tahun 1142 sampai tahun 1160. Saliyane ana riwayat sejarah gudang tembakau nang desa Penambangan ana cerita tinggalan sejarah peradaban Islam. Ya Om, terus ngene ya. Selain bangunan iki biyen Mbah Buyut sing tuku. Aku krungu-krungu jarene ana bangunan langgar. Nduk pinggire omah sampeyan. Iku bener Iya, Pak. Iya, ono langgar. Wis aku mulai cilik kelas 2 SD, kelas 3 SD gelem mrene langgar iku sono, Pak. Berarti kira-kira dibangun tahun piro Ya mungkin 1895, 18. Iya. Pastinya aku nggak ngerti, Pak. Sekitar 10-an. Iya. 1890. Iya. Lah, langgar iki mangkane mungkin mbahku, Mbah Buyut iku keturunan Cina ya, Pak. Iku kan ndukure ono tungkupe ngene koyo anu lho, Pak. Karo ono susun, Pak. Iya. Susun telu nek gak salah iku latepe, Pak. Cina kok iso bangun langgar. Ya Kok mlebu Islam, Pak. mlebu Islam. Islam karo ono buka kaji. Oh, luar biasa alhamdulillah. Lah Bapak Cina mlebu Islam nok tahun 1890-an. 90-an. Terus bangun langgar. Islam bangun langgar. Langgar kuno iki manggone persis nang samping omah utama. Akeh rentetan kedadian mulai Jepang teko sampai agresi militer. Ketambahan gonjang-ganjing sampai era tahun swidan ngakibatno akeh maceme sektor mandek termasuk langgar kuno Penambangan iki rek. Sing nggone langgar iku sing nggone kadang-kadang sapa sing biasae gawe adus gawe istirahat. Biasane
anu, Pak. Sing sokok-sokok perahu. Oh, tukang nambang perahu. Tukang nambang. Kadang-kadang wong-wong buri iku adus ya mbikene nambang perahu ya adus raup kadang-kadang yo koyo gimana iku biasane turu ndek kono Pak. Saiki wis gak wisan. Ono sumur tuwa. Ono sumur tuwane, Pak. Lah kamar mandine wis dibongkar. Isih ono kamar mandine, Pak. Nah, itu kamar mandine dibongkar terus digawekno apa jenenge kendi digawe wudu, Pak. Ya, terus di nek sumure dipancet, Pak. Kuning ya sumur iku. Yo soalnya kan atepe, Pak. Yo lumayan bening lah, Pak. Lumayan bening. Wis cukup lunak lho wis sore. Ya, kodok-kodok. Wis gunai ringkes Matur nuwun. contone Ya. disampaikan nang dulur-dulur kabeh. Nggih, Matur suwun. kodok-kodok, Pak Lurah. Anak Doro jenenge piye? Anak Boyo jenenge Rete. Ojo nang ndi aku balik mari ngene. Oke. Langgar kuno iki gak ngarah dibongkar. Soale wis dadi wasiat almarhum leluhure Pak Taufik. Saben dinoe sak iso-isone langgar kuno iki tetep diramut ambek keluargane Pak Taufik. Saliyane tinggalan omah leluhur sing keramut, keluarga Pak Taufik sampai saiki sik tetep njogo ngeramut pesarian leluhure. Ya iki rek sing diceritakno Om Taufik mau, ya, buyut-buyute karo bapakne keluargane dikubur nduk kuburan keluarga. Iki nggone rek. Mikul dhuwur mendem jero leluhur, ancen salah siji cara generasi penerus gawe pangiling sejarah. Teko para leluhur iku mau, generasi saiki iso roh teko endi asale. Para leluhur wis marisno pedoman utawa paugeran urip. Saben dinae gawe cekelan generasi peneruse. Masyarakat Jawa Timur gak iso ucul teko tradisi turun-temurun sing disampaikno liwat tutur para sesepuh biyen. Desa Penambangan utawa kampung sing manggon nang pinggir kali Brantas perbatasan Kabupaten Gresik ambek Kabupaten Mojokerto, jaman biyen dadi punjere ekonomi nang kawasan Jenggala sisih kulon. Iki kebukti onoe pasar surungan Desa Penambangan. Biyen iku pasare kumuh. Jeblok kabeh lho kene. Jeblok kabeh dadi wong suker rek. Blonjo jaman biyen. Berhubung saiki jaman otonomi. Jadi Desa Penambangan iki mengajukan atau memohon kepada Bupati Sidoarjo untuk renovasi pasar sing maune kumuh dadi pasar api. Lah kenapa kok dijenengno pasar surungan? Iki biyen bangunan terbuka los. Jadi pasar surungan iki saking beke wong sing tuku ambek wong sing dodol. Dadi sampai surung-surungan. Nah, itu dijenengno pasar surungan ambek wong jaman kala pendem. Pasar iki terusane pusat perdagangan kali sing ana nduk Kali Surabaya. Hubungane biyen iku wong-wong dodolan mek iwak tok sing dijupuk teko Kali Surabaya rek. Hubungane transite nduk pas Desa Penambangan. Nah, sak teruse diterusno dadi pasar serba ada. Dodolan opo ae ono selain dodolan iwak. Desa Penambangan ancen wis melegendake jaman kolonial Londo. Pasar tradisional iki dadi salah siji panggonan sumber rejeki khususe warga Desa Penambangan. Umure pasar surungan iki diperkirakno wis atusan taun. Soale awal sing ngedekno pasar iki pas jaman kolonial Londo. Sing mari ngono eksis sampai saiki rek. Jeneng surungan gawe warga Penambangan ancen wis gak asing maneh. Saliyane duwe cerita unik ket jaman biyen, panggonan pasar iki ancen strategis. Sisih lor cuma batesan ambek Kalimas jurusan nang Gresik.
Dadi warga Gresik sing jange blonjo nang pasar Sulungan kari nambang tor rek. Ya iki sing dadekno pasar desa sing rijik. Saliyane ana tinggalan sejarah, nek awakmu kepengen bingung golek panggonan kuliner nang daerah Balong Bendo, ojo kuwatir. Iki lho rek, ana akeh maceme kuliner nang desa Penambangan. Dulur, iki sing paling tak kangeni nduk wisata kuliner Penambangan Kecamatan Balong Bendo, Kabupaten Sidoarjo, wilayah Kulon Dewi. Delok lur. Iki jajanan cilikanku. Aku nggih tumbas kolup lomut. Apa nih, Mbak? Kolup lomut niki lho jajanane jajanane kolup lomut. Salah siji ya iki, kulineran nang stane ning Sundari sing nyiapno menu jajan-jajan lawas rek. Kaya kolup lumut, urap-urap, ambek jajan lawas campur kaya lupis, tewul, sawut, ketan sambel, ambek jajan lawas liyane rek. Ning Sundari iki mulai dodolan jajan lawas wis 23 tahun lebih. Buka dasar mulai sore sampai bengi rek. Nek awakmu jange ngrasakno jajan-jajan lawas, rene wae rek, wis ta lah. Nah, gawe awakmu sing kepingin panganan sing berkuah, anget-anget utawa rada panas sithik lah. Nang kene ya ono rek. Dulur termasuk kekil sing gak ono tunggale nek desa Penambangan. Lho bapak iki wis pirang tahun-tahunan nduk kene iki nggone. Tuku kekil mrene yo derek. Dulur ya ojo lali desa Penambangan kuliner sing gak ono tunggale. Nah, nek awakmu jange kepingin makanan berat, pasti enak dan wareg. Iki lho rek. Lho, iki lho kelanjutane dulur. Ya, mangan sambel telo sing nduk kawasan kuliner Penambangan. Aku yo ambek kanca situ iki dulur situ iki Pak Babin sing ana Kecamatan Balong Bendo. Oke. Tak peseno sego telo, sambel telo, iwake bebek, ayam, ambek wader pari. Lho kene nggone dulur. Warung sambel godhong telo ning Misna. Iki manggone nang kawasan kuliner Penambangan. Warung ning Misna iki buka dasar mulai ke jam 3 sore sampai jam 12 bengi. Menue ono ayam kampung, lele, tahu tempe, welut, bebek, iwak mujair, ambek iwak wader. Dadi nek awakmu pas dolen utawa mlaku-mlaku liwat nang daerah Balong Bendo, perkara kuliner ojo kuwatir temenan rek. Apa maneh bengi, wis ta lah. Mrene langsung ae. Panggone gampang golekane. Pinggire mbong persis. Dulur, dina iki blakranku sing tak tuturno dulur-dulur mau ya wis sakmono akeh. Ya, bae ana ucapku sing kliru nang ngarepe dulur-dulur kabeh aku njaluk sepuro. Kapan-kapan nek kepingin jangkep sampean gulino mrene dulur. Oke? Penambangan desane Sidoarjo Kabupatene. Semangat rek kerjane kanggo mbangun desane. Ha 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 ha.